dicaosi mik. Wah gayane iki lucu lho iki mike mburimu kuwi. Lah karang terpingkingnya saestu kok nggih. Nggih, Pak Jen. Kula nuwun yu Limbuk yu Cange. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Nggih, Mbak Cak anu kula nuwun Mas Jafar, Mas Fajar. Nggih. Iki wong loro jenenge wong diwalik asline. Napa? Iki wong loro jenenge wong diwalik. Kula gumun lho sampean iki. Pripun ta? Kula tepung kalih Mas Fajar pertama teng Prambanan nika. Nggih. Lho, asmane sinten Mas? Fajar. Lho kula kelingan sampean. Lho kae kok. Kae Jafar Fajar ming diwalik kok. Niki kembar siam beda bapak karo simbok. Oh, nggih. Maksud kula kembare jenenge kembar kok ya picak kabeh. Ya ora apa. Ku arep muni apa? Arep urun rembug apa? Aku ora urun kok. Aku wis engko bakale diuruni kok. Alah. Seneng aku. Eh, Kok njur mung diuruni. matur sembah nuwun. Mas Fajar kok dugi mriki. Karena piyai loro kudu ngaturake selamat Dies Natalis kagem Istiper. Ayo salah siji-siji, ayo. Aku sih pokoke sih. Kowe sik sing nom. Ayo. Cah nom kudu dadi Enom tuwa padha wae padha-padha ora weruh kok sing enom. Ah iya ning lah le metu sik aku kene. Kok sik metu sik kowe piye? Sing metu sikik kowe sing peteng dhisik kowe ngono apa piye? Nah, rak ngono. Ya. Ya kowe sik. Nggih, kagak selamat Dies Dies Natalis Institut ke-61 Institut Pertanian atau Instiper. Semoga tetap menjadi tetap jaya dan bisa merekrut mahasiswa-mahasiswa menjadi mahasiswa yang sukses. Amin. Bisa membantu bidang kepertanian apalagi bidang pemasyarakatan. Amin. Apik iki Mas Fajar iki ya. Kowe arep ngomong apa? Dan di samping itu Kok di samping itu piye? Kok nek samping wong adike padha ora ruwe kok. aku maksudnya di sampingmu ngono lho, Jan. Nek sampingmu ki aku. Lah iya. Kok iso itu? Iso wae karena digawe kok. Sepengano sampean ucapan dhewe ora neruske Mas Fajar. Aja teruske aku, emang niru iki akeh tunggale kok. Modar ora. Wah, iki kancaya demit seburane. Aku demit kowe setan ya. Ayo. Nggih, mugi-mugi kanthi Dies Natalis ingkang kaping 71 menika Institut Pertanian utawi Instiper saged menghasilaken mahasiswa-mahasiswa tapi mahasiswa-mahasiswi ingkang dados petani teladan di Indonesia, karena sekarang petani di Indonesia mengalami kemunduran dan mudah-mudahan dari Instiper dapat membangun dari awal lagi sehingga membuat petani di Indonesia semakin jaya, maju dan stok pangan di Indonesia semakin melimpah. Salah. Ucapanmu tetep salah. Lah pripun ta? Ora ana wong tandur kok maju teneh ngerusak. Oh, nggih. Tandur itu mesti iya, pertanian maju. Ayo tandurane bubrah kabeh kok ya. Aku takno tandur ki mundur. Soal iki aku tahu nandur ki maju. Oh. Nandur apa? Nandur masalah. Iki apik iki. Nek digumpake ngono terus digawe viralno dagelan tunanetra. Iya. Ya niki memang kula wonten ngandhapun rembugan badhe buat kolaborasi dagelan netra budaya. Apa? Netra budaya. Netra budaya piye? Jenenge salah kuwi. Netra wis ngarani mripat, budaya ki wis seni. Dadi maksude nek netra budaya ki nek mripate sing apik-apik upama sindha ya matane blalak-blalak. Nek wong bagus ya matane sing apik. Netra lurusno. Wong ora weruh kok budaya. Maksude ngeten lho, Pak. Maksude niku netra budaya niku tegese apa kuwi mau? Tegesane rokok. Ngeten dua dagelan belum ada nggih Pak, dua dagelan yang tunanetra. Jadi saya berdua ini menjadi generasi para pemuda-pemuda kami yang sudah pecah. Mboten. Wah iki angel iki. Omong kowe omong. Mau rasinau kok kon muni gampang. Kowe omong wae. Penerusmu ki nggih, poin intinipun badhe nderek nguri-uri budaya. Ha wis ngono malah apik kok dadak. Ngono kuwi wae. Iki nek dikeki bulet-bulet kaya mung judeg dek. Lah iya, aku judeg kok. Kandhani. Oh kowe iki mikir olehmu mlaku wis judeg kok asline kok ya. Lah ya aku ya gumun lho kamu. Ha iya. Mlaku mong semek sik tak anu. Gitu. Bencong kae lho.
Kayak kok mati iki piye to? Apa? Blincong lampu sing ngene dhuwure Pak Dateng. Kuwi mati. Heeh, jan ra ketok. Heeh, ra ketoke. Ketoke kon ora nang lampu padang blas ya. Ora eneng lho mati. Ora kok jane iki dorine iki do ndelok apa? Sing delok ya sapa? Ora kene mung ngrungokke kok delok. Ngrungokke liwat streaming kowe iso kok ndok cenanangan tekan kene. Ana ngrungokke liwat streaming lah mung guyang-guyu dhewe nang omah dikira wong edan. Oh, sire mung oleh kancane. Oh nggih. Saiki sing ngasto kendang Mas sapa jenenge? Fajar. Fajar. Ya, sing nembang Mas Jafar. Nggih. Ya, ngono. Ya, wis. Ngenteni lek mantri. Ya. Duwe asisten. Dilek-lek nesu Duwe asistene. Ya. Waduh pamit barang sik ya. Digandenge muni sik ya. Iya, pamit kowe kleru. Awang aku nang kene dipamiti kono. Nek kudune seliringan ki ngene iki to. Lek muni sik ya iki pasrai. Sik ya. Ya. Ngono penak. Ha iki ngene. Sik ya. Dadi ora pas ro raine, ning ora apa-apa wis ben. Iya. Nggih. Madhep nek ngiwa madhep penonton ra apa-apa. Iya. Sakarepe wong dhek ajeng wajeng jenengan ora weruh wayange to ya. Mbok wis ben. Kowe wis dikancani isih atos. Lah apa aku ki nek karo kae tak umpuk. Ya wis ben ra apa-apa. Dikancani ra weruh kok isih atos. Nggih. Mangga, tembange apa? Pepeling Om. Pepeling. Pepeling. Aku iso njaipong wae. Net. Si Fajar. Wo, deloken ngono ndelok kiprahe lah ya top kuwi. Oh iya, dibawani sik. Dek iki sing ra iso mung siji. Apa? Ndelok wong ayu. Padha kowe kok ya. Kowe iki ra iso ndelok wong ayu ning iso anak-anak kok. Oh, trike Mas. Trike Mas. Ayo, trike ya tinggal. Dadi ngeten lho, yu cange. Iya. Kula nek rungu wong wedok suarane kok ketok rada manis ngoten nika. Kula tok mlaku karo nggo tongkatne. Tek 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 ngene. Lah aku nek ketok cedak tabrak. Duk. Kapunten ya, Mbak, ora sengaja. Ora apa-apa Mas, rumah digandeng. Digandenge tangane digandeng ngene iki lho. Ngene iki. Nek jenengan coba, nek misale nabrak mesti matane mesti ngono. Arep tak unekke genti aku semelang nek dosa. Mbok muni ya kulinane ya muni men. Ning nek kula niku kajeng jane ajeng muni matane niku lara-lara lho kula niku. Sebabe? Lah wong kula niku muni matane wong sing ora ndek moto ki aku dhewe. Ya ora apa-apa ora. Ya, mangga dibawani Mas Jafar. Wah, iso kuwalik-walik Jafar dan Fajar. Rukun Islam. Kang limo puniki. Wah, saiki suarane wis didandani semelang nek kalah karo Fajar. Ora kok. Niki guru kula jane. Sapa? Niki guru kula ya arep kok ngono kae. Arep atos-atosan. Kleru to, lagu di kleru to. Ya engko dijolke. Gayane sok ngerti. Ya aksi mon, aksi. Ketindakno. Kowe lah pindahne nggon jaipong. Bring para sasama. Rada do ngado lho, Cah, rada do ngado. Karo tangane iki pas ke nggon tepakane kon nyekeli terus soalé nek ngeplak kancane. Monggo dados tak tunjung. Ora tak tundun ning tak tunjung. Aja nganti ditinggalke. Piye? Mas Fajar, nek jaipong ki sikile ditaleni. Mane sing taleni gulumu lho. Wale.
Rukun Islam puniku ketipunge dipaske nggo nendi sahatate kang angka 1 kaping 2 salat urung rasa kesusu dene kang telu Ramadan nindake poso mbok ora kaya patung ngono kuwi par karo mlaku rono mlaku rene wong andon nindake poso ngono dadi ketok penonton sing ngadoki wo kae penyanyi tenan nek sing cedhak jan weruh mripat mulai griyip-griyip ta papat zakat ping 5 ngibadah haji anakmu pira to par kalih tempean loro nggih arep tambah ora nggih menawi planning menika wonten perencanaan untuk tambah menika wonten iya syukur ning anakmu ora tunanetra to Pak alhamdulillah mboten adile sing kuwasa nang kene iki kebesaran Tuhan itu bisa dilihat dari sini nggih malah keporo kula diparingi sak paket Pak paket apa setri setunggal kakung setunggal alhamdulillah monggo bojomu tunanetra to nggih kowe ya tunanetra nggih kok iso ndek anak iso malah ngirit lampu kok aku malah bayangke ayo bayangke piye awak jenengan dhewe nek ngono ku ya mateni lampu ta wis aku rasa dadak nguripke kan sore beres teko kleset rampung iki nang instiper ya par kok malah ngrembug lho pertanian iki bahas masalah tanduran lho Pak lah iya saiki nek nggih masalah tanduran saiki bahasane digawe kaya tanduran wis to leh nyeblokke iki piye nggih nyeblokke nggih ngoten menika nggih ta wah anggeripun uger babanipun sampun dadi terus teplek-eplek diuruki rampung terus kari tukule nah rak ngoten mangga rukun Islam sampurna sik ngenteni aba-abaku Mas Fajar iya tak kuntak
Ondel-ondel. Magrib lan isa cakeke kayogane ditambah salat sunahe kono iku perintah agama yen kono ning donya mung sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Ya, matur sembah nuwun. Nggih. Sesuk nek iki nek supaya pentase apik, Nggih. ajar joget ning ngarep kaca. Lah. Joget aku ki wangun apa ora? Sitik ning sengkring iki. Ajar joget ning arep kaca kon ngantil kacane to piye? Ya ora nesu, Pak. Ora, aku ora tau nesu kok. Ya, wajan nyenengke Iya. tenan. Aku barang joget kok malah ming pundake tok. Ora ya sasikile barang. Aku kuwatir nek gajul. Ora apa-apa sing gegajul ming piyaga iku ora masalah. Wonge lagi lunga Nggih. gajul sing ngrebab kuwi malah ora masalah. Aja. Ya matur sembah nuwun Mas Nggih. Fajar karo Mas Japar. Ya. Sangoni no? Ya tak sangonane. Tak akil tekan kene nya. Japarnya. Ku sikik urung-urung kok wis ngadung. Ayo cenangan ora nabrak kotak ora aku seneng. Kae ngenteni sik grupmu kae. Gayane ya dikeploki ora. Iya. Oh iki tunanetra teko siji neh. Iya. Ya Ciro lu. Pira? Biasane nek nyanyi ngono pira? Ya, nyanyi ditumpang loro ya. Ya, tambani. Iki. Kene iki lho. Ayo cepet-cepetan saiki sik. Kok sik. Tak neke tengah kene. Sapa sing entuk dhisik kuwi sing menguasai. 1 2 3, yo. Lu. Iya, kecekel Fajar. Nyo Jabarnya mesake wis ora usah mbrambangi ngono. Ya, matur sembah nuwun nggih. Sing rumasa ndase gedhe ngarep. Waduh. Nyenengke tenan. Iya. Golek wong songo neh, Par. Ya. Dadi sok nek nyumbang lagu ki wong 12 mlebu ngono ki terus aku suwe-suwe kukut le dadi dalang. Kukut kaya bakul wae. Ora apa-apa. Ya, kanyan bocahe nyenengke anak. Ya, matur sembah nuwun Mas Jafar karo Mas Fajar. Heeh. Waduh dadak didabyang wong pirang-pirang wis nengke wae wong kuwi kulino medun kok. Iya. Awas ngidak ndase wong.